itu boleh jadi ya, boleh jadi tidak. Nah, terus niku napa niki wae wong nglakoni dosa terus menerus gak leren tapi njagakno pengapurane Gusti Allah. Ngoten. Nggih. Tiang ngoten niku nggih iman, ngoten. Pun sakniki sebab sing nomor 5, di sing nomor 3, sing nomor 4, mbon sing nomor 5 niki sing bahaya. Wong iman, ya iman, kok nglakoni dosa. Niki eneng sing sebabe niku mamang. Lah niki nek mamang niki bahaya. Niki dadi kafir niki, dadi murtad niki mamang. Tenan to gak. Wah, nanggone ati niki mamang rasane. Ngono kuwi sing nerangno sapa to? Ya kiai-kiai ngono kuwi to. Jirine wong nek nglakoni dosa esuk ben ape ning walese ngono kuwi. Ngono tenan to gak to ngono kuwi. Jirine menungso esuk ben ape ditangekno neh terus ape dimintai pertanggungjawaban seluruh perbuatan. Ngono kuwi tenan to ora to ngono kuwi. Lho, atine nek mamang ngeten iki, niki bahaya niki. Maksudnya niki kufur, niki murtad niki, ngoten. Nah, ngoten lah maksudnya niku. Jadi sebab sing nomor 5 niki yo asale yo yo duwe iman, yo percaya, tapi terjadi keraguan niki wae, ngoten. Nah, terus sak niki tambane nopo? Nah, ngoten. Nggih wangel wong niki penyakit abot, tambane nggih abot. Nopo? Nggih pikir-pikir, dipikir, dipikir. Umpama ga. Iya, ya critane kiai-kiai kuwi, kiai critane wong pengajian-pengajian kuwi, cirine wong iku iso ben ditangekno neh apa di sing dosa apa diwales, sing ngamal pe di sono ya cirine kiai-kiai kuwi enggak tenan to gak. Lah, niki nek dipikir iki kiai kon ndi ya kene kiai-kiai iki sampai teko ngene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku diutus. Jirene kok jirene iki yo pengajian kiai-kiai ini diutus tongkon nyampekno syariat eneng dosa eneng ganjaran eneng ibadah eneng maksiat niku niku tenan toga. Lah poke poke niku kan nanggone masalah wong mati to nggih. Wong mati niku lho sok ben diuripno tenan to gak? Diuripno neh tenan to gak? Pokoke kan teng mriku to niku. Lah sakniki umpama paling dek kula panjenengan sami niki mikir upama gak tenan ya gak popo. Dengeten umpama tenan bar iki. Nek sampe aku akeh-akeh dosaku aku ora dadi wong Islam umpamane. Nek sampai tenan bar gawine iki. Lha ngaten niki carane mikir sing pol napa nek kan pol ndek ngaten iki, pol ndek ngaten. Nek jirine kiai-kiai kuwi nek nerangno jirine kek bene ning nabi, nabi kuwi nerangno nek wong niku bar mati supen pe diuripno neh. Nek nglakoni elek pe diwales, apik pe diwales niku niku upomo tenan bar aku nek sampai aku sembrono ngoten lho carane mikir ngoten nek gak tenan ya ora apa-apa umpama aku ya dadi wong salat dadi wong poso Ramadan dadi wong ibadah ya biasa-biasa saja ya sehat-sehat saja wayahe wong kafir wayahe wong ora poso Ramadan wayahe wong ora salat ora ndek dhuwit aku ora ndek dhuwit wayahe wong duwe dhuwit aku ya duwe dhuwit wayahe wong mangan enak aku ya mangan enak wayahe wong menghirup udara segar saya juga bisa menghirup udara segar hidup ini kan sama-sama saja. Nah niki mikir sing paling pol ndek nek umpama wong jirine ape diuripno neh di umpama gak tenan niku ya biasa-biasa saja aku dadi wong
Sholat lima waktu, poso Ramadan, yo ibadah ya, ya biasa-biasa saja, sehat-sehat saja. Uang punya, duit punya, beras punya, sehat beserta keluarga. Wong kafir, wong gak salat, wong gak poso Ramadan, ya begitu-begitu saja. Ya hanya hidup, makan, akhirnya mati juga. Betul nanti bedanya tangge, biasa-biasa saja kita hidup itu. Iki mikir carane mikir sing paling ndek. Wong kafir, wong gak salat, wong gak poso Ramadan. Itu uripe ya kurang ngono-ngono wae. Ora ndek dhuwit ya buruh. Ora ndek beras ya golek. Wayahe lara ya lara, wayahe sehat ya sehat, wayahe mati ya mati. Aku ya ngono. Aku ya poso Ramadan, ya salat, ya ngibadah. Wayahe lara ya lara, wayahe ora ndek dhuwit ya golek. Wayahe sehat ya sehat. Waya mati ya mati. Kita kan ini biasa-biasa saja toh. Hidup ini kita kan sama-sama saja, tidak ada bedanya. Nah, sing nerawasno niku nek sok ben tenang. Lah niki. Nek sampe tenang. Jirine wong urip kipit, sok ben nek bar mati pe diuripno neh ape di elek ape diwales siksa. Iki nek tenang dadi nerawasno iki. Lah mulane aku tak pilih sing ya, tak pilih sing ora patek nrawasno ngoten mawon. Tak pilih sing ora patek nrawasno ngoten. Pun saniki ngoten mawon cara mikir gawe conto nggih. Ya. Eneng napa? Eneng sego. Kitane ka aku gawe conto eneng sego dikeki racun utawa dikeki upas. Kula sampean gak roh. Kur eneng informasi eneng kabar ngoten. Madhe sego kuwi ya enak ya eneng sego ya wis diimboi ya wis eneng lawahe wak pitik ya eneng sing eneng pokoke suwenak lah. Niku gek meng ditetesi racun madhe. Duh. Tenan to gak ki umpama ape dindel ki ya kok sing kondo ki ya kok endi ape ra ngandel lah. Ngoten niku kan ya tetep tengah-tengah to niku. Asline ngoten kan tetap tengah-tengah. Ya upama ape dindel iki ya dasare ya apa? Ngoten. Tapi pikiran kita niki kan diberi akal oleh Allah. Wong ngono wae. Paribasane umpama tenan ya genya, ra tenan ya genya lah. Cuma nek cara akal sing sehat. Karena saya diberi akal oleh Allah. Yo wani milih sing ati-ati. Wong sego sak piring wae. Yo golek liyane yo jek eneng. Lho kan ngoten tarane mikir kan ngoten. Memilih yang paling selamat kan ngoten niku. Perkara kula sampean niki percaya utawa ora niku nggih monggo kersa to. Wong ngono wae, wong ada informasi bahwa sego sak piring jine ditatasi racun. Jirene tapi lah perkara percaya ora patek percaya niku nggih. Ya ora masalah lah. Ngoten lho maksude, carane mikir dindekne ngoten. Nah, wong sego sak piring wae. Lir upamane golek liyane yo. Eneng. Lho ngoten maksude ngoten. Ya wis tenan orane sing penting ya awak ini milih selamat, lho ngoten. Lah kula sampean urip teng alam donya niki ya wong urip nang donya 80 taun wae. Ya ngoten, carane mikir wong urip nang donya 80 taun wae. Wong sing ora salat ora poso Ramadan ya kur ngono kae. Wong aku tak rewangi salat, tak rewangi poso Ramadan ya kur ngene iki. Lah, bar-barane mati padha matine. Lah, amrih slamete. Lho, ngoten lho, carane mikir. Amrih slamete ya salat, ya poso Ramadan. Nek eneng dosa ya disingkrai, ya gak zina, gak nyolong, gak ya upama nglakoni ya saiki dilereni kan amrih slamete ngoten niku. Pun wallahu a'lam bissawab.